Ngujluk kae. Ngopo to, Nik? Wong balik ngarit biasane nyapu ngentasi gombalan ya ora dintasi lho. Kene iki sok apene senam. Sing balik ngarit ki sapa? Aku lho balik mancing. Lah iya, balik ngarit ke mau lho, mbok yang tasi gombalan. Wong lanang apa-apa diomongi, wae ra nyambung-nyambung. Kene iki wis olahraga, arep refreshing. Ora gur nang omah ae. Iya dadi wong galak meno Lho, olahraga lah ya kowe ora wedi. Sak obah-obah kok salah ae lho. Kowe iki rasa nyauri, nek diomongi meneng. Wes kana, nyapu ning jero. Wong mau alesane pol. Oh nyapu klunu, kaya ra dian mangene nyapu ya Allah, ki sret. Ki lho ki endang dadi ki pekerjaan ki ndah rampung kabeh, ora gur. Ya Allah, kaya ra dipakani kowe iki. Ku delokno ki, semute sak mubal ngene iki bar iki ge dipel. Kenang? Yo. Gur iya to. Kenang? Malesane ram. Ngene iki padha wae aku sing nyapu. Pel-pelan. Suwi tenan lho. Kenang? Siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, wolu, Lho. songo. Lho. Lah wong anu ngepel kok ya dadak diitung iki piye to? Ki ya. Kok iso balu dietrek-etrek nang kene. Iki dilebokne nang kono dhisik diperes lho. Mendingan ndelokne aku ngepel enggak sih? Kudune aku ngepel iki ndelokne nyambung ngono lho. Wis diitungi enggak rampung-rampung. Banyune kembang koyo ngene iki. Salah meneh peh aku nek ini jenenge ora sanggup aku. Diwarai malah nyala-nyalane kok diwarai ben pinter. Rumah aku apa salah ae lho. Makane nek wong gawe didelokne. Wes mbuh lah aku nek segene kok ora sanggup aku. Diwarai malah koyo ngono. Bio. Ora mikirin ngeleh apa piye ya? Ora balik lho. Mbak, Nit. Piye? sing apa? Iki lho, goleki Pak Tor kok kayak ketemu iki ora balik iki mbene ngendi ya? Lah neng ndi lho kok ora balik? Tak kok nyapu, tapi ya tak seneni wong ra penor. Makane Mbak, wong lanang iki yo aja mbok seneni terus. Ya ngono kuwi kan, dadine ora balik sampean bingung to. Ya, apa ora mikirin ngeleh ngono lho. Ya mbok ya aku balik lah golek ono lah. Ya iki kan goleki